Wes, gak aku cilik. Mriki Pak De tengah, mriki tengah. Iki kaya tadi ndah? Nggih, lah pon kesupen apa pripun? Walah. Pripun? Wingi nika dereng bayar lho. Sing wingi. Sing wingi urung bayar. Aku wis tak jarak. Ning aku ra isih keri to jaketku ning kono. Terus jaminane ming jaket. Lah aku mangan ya kur gedang goreng loro kok. Oh jakete wis suwek-suwek ngono ditinggal. Mergo suwek kuwi tak tinggal. Nek butuh tak kembali. Nah terus berarti orang bayar ngene, saiki bayar. Orang bayar rak le rugi kowe. Piye ta iki? Lho, lha piye? Lah aku iki angel jak omongan angel kok Tin. Iya. Angel kok. Saiki bayar ora? Bayar. Ya engko ya. Engko lah wong kono ya rung beres kok. Jenengan dereng ta? Kula ya urung ya. Ora usah mikirke kaya ngono kuwi. Sing penting awake dhewe iso caos panglipur ana kadang-kadang kene. Nggih. Iki wis apik. Mang madhep mriko lho, Mang madhep mriko. Lah. Halo. Halo kok kene, halo kok kene serem. Halo. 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 Gimana kabar? Banyuwangi ya? Sopo? Hah? Ora? Ora. Ora. Ora wangi kok. Rawangi apa? Ora. Ku sing Banyuwangi ndi to? Ya Ndi ora aku ya ono. saiki bingungan. Kok jenengan Aku bingung bareng kok? didepi wong telu kok ya bingunge ngopo? Ah bingung kok. Nah mergane Anake dorong turu. muncul anake dorong turu ora. Ya. Tegese nek rong turu rame saya. Ayo Mbak Tatin, Mbak Ayu, Mbak Mbak Ayu, Mbak Ika. Enggak. Oh, Ika yo. Waduh. Apa? Kaya ngerti-ngerti ya. Lah, apa lo? Kok lagi Kira demok ngono. kene terus to? Lah ngapa mbok demok? Mas. Ora nesu Mas kowe. Ora lah ngapa aku nesu? Ayo ya. Wong nyatane tresno karo aku kok Mas. Sopo sing Ade terus? garwa urung to? Wis. Waduh, kok kabeh-kabeh wis. Mbak aku tak melu ndonga. Melu ndonga. Wah, iki kok nek iki kenceng tenan iki. Lah piye? Iki cara ngepit ngebut iki. Carane ngontel ngono iki. Lah aku ya pengen ndumuk lho. Ayo dumuk. Mau ikat ndumuk nggo endi? Pantat. Eh? Pantat. Sing mburi. Bayo pantat kok ning ngarep kuwi jenenge apa? Maksudnya ngene lho. Ikan ndumuk sing mburi, aku jatahe berarti sing ngarep. Modar ora. Yo. Ayo. Yo. Piye? Wani Wani ora? ora? Diem. Wah. Pancen kuwi keseneng aku. Terus Kowe kok nekat sih. Lho, tegese kesenengan dumuk ngarep. Nek lampu kuwi rak ning ngarep. Nek kacane reget kudu dilapi ngarep. Aja macam-macam to. Berarti petormu reget. Petore reget. plentonge Plentonge mleru. Aku ki wong apikan ora terus. endi plentonge endi to? Seni iki sing digunakake rasa. Ora terus dawur-awuran. Senajan aku didepi wong wedok kok ngene nganggo rasa. Rasamu piye? Piye? Aku biasa ki. Waduh biasa. Duh. Ya Nek sampean piye? Dadi kowe ra ndek rasa kok. Rasamu gimana? Aku nano-nano. Nano-nano. Aku ceki. Kok ciki lho? Lah, kowe Nano-nano nano-nano. iki ana Oh, takku nek nano-nano mbang gula. Kok senengane mbang gula. Ayo dijak tuku mbak gula. Si ono sing tuku, Tatin sing ngemut. Dadine adil. Kok Padha karo kowe nukokke mbak gula. iya. Lah anu ya wis rasah tuku. Oh iya. Lah ngapa? Ayo. Aku sok sangu. Endi? Nek sangu ndi? Tak deloke. Ayo Ayo, Di, di. pengen Sakune ora? endi sakune? Iki wong keluar ini kabeh. Wah, aku bahagia. Lah ngopo bahagia? Anili permen. Loh, aku ki nggawa tenan ning ya kur dapros. Dafros. meng semriwing tok. Semriwing we nyegrak. Sing 1000 isine 10. Ora ana legine. Ono. Ana to. Iya. Yo, diliwungke piyai telu. Diliwungke. Yo. Engko nek ngelak ngemut Bang Gula terus diliwungke. Dadi liwong ati. Ah, si ono melu joget lho. Wah, joget yo nembang. Weh, kowe iso apa nembang? Ayo ben wong telu ndak kokean rame.
Ora maksude kowe nembang Liwong ki iso ora. Aku iki jarene penggemar Rhoma Irama. Nek Rhoma Irama kok nyanyi Liwong ki kepiye? Betul. Ya sedikit anu Mas gini. Apa? Ya kita kan Jawa. Tapi yang enggak dipakai ndawan sedikit banyak itu pengetahuan musik juga ada Mas. Oh, gitu loh. Upamane lagune sing kae anu jenenge iki. Apa? Sing kae iso neruske ra? Wah iso nek sindene ana sing ngani ora? Ana Ika. Ya elik ya Mas. Teruse piye jarene apal kok? Ika. Terus? Neno-nano. Piye nenonano ki? Sungguh aku tahu cinta padamu. Semplok Mas. Nyanyi sak musik. Aku iki ngetes kowe iki apal tenan ora ndelani. Apal. Kowe juga soneta Mas. Piano. Ana ane Pak? Ana wis gawe. Piano mari main piano. Iso ta? Iso bermain. Hah? Ki piye to? Ompong budek ayo. Ini Mas. Menyanyi itu vokal itu harus jelas. Heeh. Nek wole. Ya mek kaya wong bekok ya. Iya dah. Iya. Ya. Ya wis kene ora apal Liwong joget tok. Joget. Oh iya. Ya kok kadang-kala nyanyi. Oh iya. Iya no mari main. Wah ya. Yo Liwong. Ya didadekke piyai telu. Aku yang sini. Sing apike kowe mbangane engko ngreget-regeti sing cah ayu-ayu. Kowe len joget jejer sing rada edan. Ngene Mas. Ngene Mas. Piye? Aku tak mayang ning ngono kowe joget ngono ae Mas. Lho, kowe wani mayang apa piye? Anek kok limbukan besok Mas. Lah ya diteruske nganti rampung kok ya. Nanti rampung. Heeh. Alen bayar? Iki aku dong dibayar. Oh ya wis diteruske mulane kok. Kaetan. Yo, Liwong. Tatin. Yo. Penyanyi dari Malang ini sudah kemana-mana tenar adalah Tatin. Terus ngapa? Tatin. Kok di ngono iki? Tatin, ngono. Ya kuwi dhek mbiyen tau MC dangdut bareng. Tahu. Dan yang satu itu penyanyi dari luar Jawa ya adalah Mbak Kayune Ayu. Dia juga sudah melalang buana mercucua. Mercubuana. Silahkan. Saya ngawur ya. Yo. Yo.
Seono jajal iki mau. Girongane mau ki di anu, ayo dibaleni. Pripun? Cendol cawet. Cendol dawet. Oh, ora. Sing gawe cendol nganggo cawet. Marahi kok. Aku ora krungu kok ya. Aku saya meneh radong. Ayo. Nggih. 500-an. 500-an. Terus gak pakai dawet. apa ora dadi sendok. Ketan. Gak pakai ketan. Ora Gak pakai pakai ketan. Ya, Diro lupa 4 5 6 7 8. Wah, cahetan. Yo, bacotke. Ya. Nano, yuk lanjut. Ya, wah, ayo. Saya gayeng. Kleru karo sing Elisa. Oke, cilikane mbiyen elik banget ya. Napa nggih? Ha iki rak mbiyen ki ibune jenenge rak Sarina. Sarina. Nglairke anake ireng elik terus Eli. Sa. Elisa ngono piye. Elisa. Dadi Elisa. Nggih. Sakniki pripun? Saiki ayu e. Terus terangke apa nggih Mbak Limbuk Mbak Cange? Nek Orisa? Orisa? Orisa pripun? Iki menik-menik. Mernes. Senajan cilik ning sinare. Ada untune. Untune pripun? Ora ana daginge. Lah niku lho, niku untune. Heeh. Ora ana. Nek iki ana wong gusi tok. Aku ya wis protol kabeh. Ya. Aja cedak-cedak sa. Aja cedak. Rasa cedak-cedak. Bahaya. Tur tok cedaki ya ora apa-apa nding sing ana iki wis ra iso piye-piye kok. Ora iso piye-piye. Wis kena kencing manis kuwi, Dik. Kenapa? Kencing manis. Ora apa, nek ra isih manis. Ada lirikane. Mripate kok kelinci. Endi sing kok kelinci? Aku biyen rada gawe sithik ya. Asale tanem ya to. Kowe iki cedak omahmu kok gleleng ki ngopo? Oh gleleng kok aku mau ke aku bar ngisi kok terus tok SMS ya ukur sandangane ngene iki. Ngisi apa? TTS. Tak kira nek ngisi pengajian apa kok TTS. TTS meh nggo tombo sepi. Nglangut kok letih rada suwi-suwi. Nglangut. Orisa. Ya. Yen ning sing nyuwun lali janjine sing nyuwun tembang kangen lumantar streaming ya diaturake. Ning sing nyuwun sarung jagung ya ana. Ya. Napa riyen, Pak? Ngaturke apa? Manut kowe tak nehi pilihan kuwi. Sarung ya kena ngi bar lebaran iso dienggo kabeh. Sarung jagung ya. Sarung jagung ya apik. Nggih, sarung. Aku seneng ya nyawang cah nom-nom saiki iki. Kok ngematke ngisor ki ngematke napa? Aku nek nang omahku ora semangat. Ndaten mriki kok Nek nang semangat. kene iki lagake kaya binaraga. Iya. Nih ya wis ora apa-apa ya ta. Raga. Iya.
Dibawani dandang gula banjet. Ya. Pripun? Waduh kek muni ya. Ya aja kemake to. Ya kya nira nyanding bojo ayu ngono kuwi karo ditembangke rasane nyamleng ya. Ngantuk. Kang para pun gadah bojo dereng Mbak Cangik niki. Sinten? Niki. Takoni dhewe kok takon aku. Isine. Takon dhewe. Udah punya suami? Belum. Sama. Sama piye untumu wis entek kok sama. Mbok ya ora sok ngapusi. Tegese sama iki dienggo nglemeki buku kae lho. Kuwi sama. Awek ya. Ya ora. Ora lho. Ora ya wis. Apa? Wong puntune wis poel ngono kok sama. Piye? Ora sok aneh-aneh. Ora. Arep kowe ngono kuwi jejer wong ayu ning ngendikane Kyai Sepuh diomongi, digatekke. Oh, enggak. Jejer wong ayu kaya ngapa kae sing ayu dhewe bojone sing nang omah. Tegese nek wis ndek bojo remno mripatmu budhekno kupingmu ngono kae. Kowe nek ning dalan krungu swara apik apa ngapa isih apik bojomu. Kowe ketemu wong ayu ya ayu bojomu. Aku terus ning pasar to Mas. Heeh. Weruh ayu kae. Ngono ayu tenan Mas. Ayu tenan. Leng aku kelingan ngendikane Simbah. Kelingan Simbah aku. Le tetep ayu bojomu. Aku langsung mulih. Njek utrut jebule. Ayu ning pasar yakin Mas. Terus pripun? Ning aku ngrembug ayune lho Mas kuwi. Ning nek atine apik bojoku Mas. Wah iya, kudu ngono atine apik-apik kok. Aten-aten iki paling apik ati bojone. Ati. Heeh, apa-apa ki nek ati apik kok. Regane we mundhak kok. Rong sunduk kur pira regane saiki kok. Ayo nak teruske ndak anu ndak aku malah kaya ora kepiye-piye ki. Lamun bisa sami anu ladem do beda ya beda piye? Beda pripun? Suara wedok ro lanang ki. Nggih benten Nek suaramu ki penak. Kaya ora blas ra penak-penak enak. Sik, kok ora penak iki. Sing tok lokke kae iki sapa? Lho kae lho. Kae. Ngene kae. Kae kan ya ora ngerti tujuane ta. Iya. Kae lho. Padune ra wani ngelokke aku. Ngelokke ya cilaka kok bubar. Iya. Pasti do digawe ya. Iya. Terus ki? Antelira Sang Prabu. Risa. Nggih, Pak. Karo didemek lengene karo Kakang Mas dos pundi kan tresnan kula. Ampun wonten Yayi Cangik. Ora apa-apa kaya ora ngajani remno mripatmu budhekno kupingmu. Iki ki meng fragmen kok. Fragmen ya gek ndang dicekel kok. Kok bareng meng fragmen kok njur tawa ora. Ya, ayo. Gek rada mesra ngoten nggih. Heeh. Kowe ketok kowe lanangan sing bagus. Arep elek ning tetep bagus. Wah.
Yo elek maneh bakul ki. Kowe nganti mati yo elek. Ora maksude kowe iki dawuhane sing bagus. Iki nganggo gerak wayang apa ketoprak? Ketoprak. Apa gerak dan lagu? Ketoprak wae. Ya ya. Nah biasanya ana selingan gerak lagu kayak ngono-ngono. Oh, mengko aku nek gerak dan lagu kan kowe. Kowe nek nggon lagu rak pintere ra jamak-jamak. Iya. Ayo, Sa. Ayo. Kakang Mas, dos pundi raosipun caket kula? Kok kaya bakul gudeg to? Ha piye? Ale takon ki dos pundi raosipun kurang uyah. Ayo, dos pundi penggalihipun? Lah kok dos pundi raosipun? Ayo anu kok. Ya, urung apa-apa takoni rasane. Aneh rugi aku. Ayo. Ayo. Kakang Mas. Didik bal coba. Kakang Mas, Apa diajeng? dos pundi penggalihipun? Anget. Aduh, naming anget. Rumangsaku. Pripun Kang Mas? Aku pinanggih sliramu. Atiku saya ces. Iya ta. Gak aku sih. Pripun to? Kok sing ketoprak sing apik kok ming ces. Ki ngapa? Kuwi ora. Galeku saya ora karu-karuan diajeng ngono. Aku bingung. Bareng caket sliramu bocah Bareng ayune koyo caket sliramu. Heeh. Atiku ora karu-karuan. Nah, dialem sing wedok. Teng Slebar. Teng Slebar pripun to Kang Mas? Tegese angen-angenku mung sliramu. Saestu. Wih, toprak apa? Ayo toprak yo dibagus-baguske. Aku ketentok ketoprak humor Mas. Iya. Anu mung sliramu ijo. Lah, muni ijoe wangun nek ketoprak ijo. Nah, aku ora pisan Mas. Iya. Iya. Sliramu ning atiku. Saestu Kang Mas. Ora percaya. Kowe rapi tados karo pun Kakang to. Waduh. Apik. Wis wedok ora guyu. Aku lali ra nganggo parfum wae. Ning nggon ketoprakan kuwi mau. Ora iki sing serius aja guyu. Kowe aja guyu. Nek ora kuat Tresnamu ki mung lamis. Lho, Aku nibake katresnan kok kurtok geguyu ki kepiye to? Lah kula ngematke untune niki lho, Pak. ora nesu. Ora nesu gah aku. Ya niki lho, Pak. Pripun? Ora kena nesu. Kula mboten nesu ning pasangane ajeng kula jukuk. Kleru ning terobongan. Ayo wae. Oh aja tok matke untune. Aja dimatke untune. Lah matke napane, Pak? Fungsine wae. Ayo wong untune ra ono. Iya. Karo ditembangke aja omong terus. Kaya nek anu kae lho ketoprakan kae. Nah, aku serius iki. Heeh, ya. Piye diajeng? Mboten pripun Kang Mas. Oh, Akene wis kaya ngene kok ora pripun-pripun. Namanya penghinaan kamu. Sakit hatiku. Sakitnya di mana? Di sini. Mana sih? Ah, kamu di mana? Di sini. Di sini loh. Jan enak tadi dagelan. Seneng tenan aku. Ya. Ya anu idep-idep nyehatke aku. Ya ora apa-apa. Wong ki nek akeh hiburane sehat. Guyu ki ya sih. Sehat ning aja terus ndak kentir. Ya monggo ayo diajak. Nggih. Karo lelombaning katresnan. Cubung. Sasra. Mas. Napa? Penak to. Nganggo. Pripun? Ngomong iki to. Cengkok. Cengkok niku. Nek jelas. Pripun?
Ah, ya bener. Wis apik kowe. Terus? Ya wis terus ora ono kowe. Kowe langsung tamat kok nek kowe. Ayo. Muga-muga sing nang omah wis turu. Sapa? Muga-muga batune drop. Sapa? Bojoku nyetel ya, Mas. Bojoku nyetel. Lah nek bojone seniman ki ora apa-apa, seniman pentas ning panggung ki ora masalah. Bu, ora masalah, Bu. Nyetelo, engko malah kono nggo conto ning omah. Lah jare omahe cedhak. Cedhak. Nggih, lah kan krungu. Krungu ora budek. Wis teruske diajeng. Nggih. Aduh gelungane. Gelungane pripun? Saka rambut. Aran patih Supa wandeng nipun Apik tenan. Awake dhewe roman. pripun? Sing nonton ana terus sing do golek nggon. Tegese ben weruh awake dhewe. Ya ta diajeng? Nggih, Kang Mas. Ndak kintung kita kintung. Ndak kintung. Oh ya padha-padha lek kenter iki mah. Terus diajeng. kang kinalung Kang kinalong tripra kara guna kaya urune kang ten nuhani trah ya buka bunang monggo yuk Tur nuwun diajeng. nggih duet nggih Kang Mas Iya. nggih
Matur nuwun Mbak Orisa. Ya. Apa niki? Wis ngundhase ana saya. Pak. Piye to? Pak niki. Oh. Culke. Oh, naipe wis bali. Yen sewu namung drama. Elisa Arso. Apa? Godhong so. Ya. Nyong. Aku ndek wingi. Mau bar mangan arem-arem salaman sik. Oh iya. Oh, Mbak Arisa. Yes, kencalo. Masih ono ketemu malih kepanggih melih. Nggih, iki mbiyen laire ngidam apa ibune. Ayo omongane pancen ngono kuwi wis aku wis lepas iki tandang ngono. Soale aku mau bengi wis mumet sirahe musuh Alisa. Oh. Mula aku golek uwong tak kon nggo nandangi dheke. Nek wis pasrah tenan, tak tampa. Apa kahanane tak tampa. Oh iya. Ditampa? Ngene. Ngapa ditampa barang? Apa tak. Sing suarane dilus. Dilus. Mas Sehono. Apa Mas? Masa sakwe Mas Mbah? Mbah Simbah. Ya Mbah rapopo. Mbah Mas Sehono. Mbah Mas Sehono. Pripun? Sirahmu mumet. Oh, ya, ndase mumet. Jarane paseno sirah kuwi ra sopan, ndase luwih dhuwur meneh. Pokoke ndasku-ndasmu wis padha. Padha nggih. Padha cilike ya. Oh iya cilik. Sok. Wis cetha mumet pasrah ke aku kok. Iya. Niki rame nggih niki. Rame. Wonten siluk setunggal kalih. Siluk setunggal. Setunggal kalih sinten? Kalih sing badhekan sedaya. Kalih panjenengan sedaya. Setunggal kalih 2112. 212. Kaya Wiro Sableng. Ayo Wiro Sableng aku wirone kowe sablenge. Sablenge ya. Nggih wonten Selo Pamiarane. Niki kaya jenenge dalange Seno. Seno Pamiara fakire miskin. Nah. Piye kok? Ki Seno Pamiara fakir karo miskin. Oh, fakir miskin. Nah. Itulah orang kaya harus ada orang miskin. Siapa mau menyebut miskin kalau nggak ada orang kaya? Saya kaya, kamu pasti miskin. Oh, dadine sing miskin itu kan keseimbangan. Balancing. Ning otakmu kok kaya ra imbang ya? Kok ra imbang piye to, Mbah? Ya imbang. Imbang ya? Iya.
gandeng bintang tamu. Nggih. Ngaturke apa? Ngaturake derek mangayu bagio. Modar. Derek Musuh Elisa iki nek otake ora kuat edan. Edan. Ngaten niki. Pun mboten sadho dimerengke ndak melu edan. Apa edan tuh? Edan itu adalah udan adalah itu dari uap air laut naik. Iyalah. Presipitasi. Terus jadi mendung jadi edan. Oh, edani Jawa. Iya, ada amusi. Oh, edani Jawa. Edan ki gila. Hujan kuine reda. Hujan itu air. Hujan air. Ya hujan air, masa ya gini. Di malam minggu. Asyik. Aku berteduh di bawahmu. Kau berteduh di bawahku emang iso kepayungan no? Kalau berteduh itu pasti di bawah. Apik lho iki tenan. Pasti di bawah. Nanggap wong pekok kabeh. Berteduh di bawah. Di bawah. Lah aku ora nggawa payung ki. Aku ora nggawa payung kok kowe ning isor berteduh itu enggak harus payung. Terus apa nih? Di bawah genteng atau berteduh di hatiku bisa. Oh. Iya, paham. Kamu berteduh di hatiku. Ya oke lah. Tapi nek untumu ning endi to, Mbah? Wah, aku ready untumu. Masalah gugu. Apa gigi? Gigi nek duduk gugu. Gugu ki kirek. Ayo. Loh, kirek yang duwe gigi. Ya, lah kowe kirek po. Menungso kowe ki. Ya ora wong aku ora duwe kok. Kowe le duwe kok. Berarti aku menungso nek. Aku kiri ke. Aku kiri. Dek wis mumet dek. Terus muni lek wis yo karepe kon nembang mergane kowe wis pecah sirahe kowe. Oh, tak ladeni tekan esuk. Waton kowe yo gelem ngladeni. Laden iki apa? Laden kuwi werna-werna. Ana sing sinoman ki laden. Oh, sinoman sing gawa wedang mau karo panganan mau. Nek nggon bangunan maune. Nek nggon bangun ana laden tukang. Oh, laden tukang. Nek katresnan kowe ngladeni katresnanku. Oh, aku rasane karo kowe iki. Kaya kowe kuwi. Jijikine. Ya ora wangon aku ayu padake karo kowe. Wong jenenge wis Elisa kok ayu. Elisa. Oh, Elisa. Iya, bukan Elisa. Masalah jijiki. Itu harus dibahas. Karena yang enggak tahu ndarani ya ta? Jijiki. Jijiki? Itu proses dari kebaikan. Gak isa sambunge biyene. Loh. Jijiki karo baik kuwi sapa Jijiki ne? itu terakhir. Oh, jijiki sing terakhir sing sike baik. Pahit. Piye kuwi? Pahit. Jadi kamu Pahit apa baik? pahit. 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 Mas. Iki ora iso kendir. Ning lara budhek paling. Pahit menjadi jijik. Pahitnya piye ceritane? Ya pahite. Walah jan jijik tenan kowe. Piye? Iki urung dibojo, Mas. Urung. Mula didongke angel. Pahit jadi jijik. Ya nek bab kuwi bab jijik engko tak ajari nang omah wae. Oh iya. Wekan aku mau ajarine. Ya untune ditambahi sik lah. Ditambahi sik Ya engko tak tambah. Kowe iki soalnya nek mlaku nganggo untu sih. Lho piye to? Kuwi kaya tulisane kae. Piye? Kae lho tulisane. Jalan Aku peteng ya, menanjak. Aku ra weruh. Ya kowe nganggo gelunganku ya ora weruh, iki nganggo mataku wae. Jalan menanjak gunakan gigi kecil lah. Untukmu monggo mlaku ya makane ra iso. Mlaku ya nggo sikil ora nggo untu om. Oh ya. Makane untu muntek. Loh. Kan ada yang pakai gigi. Ada enggak lah. Saya itu termasuk metik, Mak. Oh, tanpa gigi. Oh, enggak untung. Iya kan? Oh, metik. Ya, berarti langsung gas ini. Maca cilik semono matamu ya mat ya, Sa? Ayo mataku, ora kaya matamu no. Matane sapa? Mataku. Ya dadi nek loro dadi kita itu mata. Matane. Mata. Oh, mata. Mata.
Matane wong loro maksudnya. Matane. Tahu? Ngerti. Ngerti cah cerdas kok. Iya lah. Wis ning anggring guyu wis. Ya niki napa ajeng. Ana sing nyuwun gubuk asmara. Oh ya gubuk asmara. Tahu enggak gubuk? Gubuk kuwi omah ne, omah cilik. Kecil biasanya di tengah sawah. Oh di tengah atau pinggir sawah. Kok ada asmara berarti cinta-cinta. Nah, cintanya di dalam gubuk itu. Seperti aku dan dirimu. Kita di gubuk? Enggak mau. Enggak mau. Oh ya udah. Besok pakai mantrol aja. Mantrol itu apa? Malah saya parah. Iki dicakep enak ya gemang Cas hujan. Ya, gubuk asmara. Dibawani. Nyingkar nyingkur Wiwitane nyingkar nyingkur. Wah, yu cange. pripun? Kok bahasan nyuara Jawa malah halus sih. Wah, suarane Jawa, belajare nyinden pun suwe kok niku. Dadi kur khusus sinden ya, Mas. Nggih. Nek nggon dialog mawut ya, Mas. Mawut ki apa? Nah, mawut adalah iku dijelaske. Mawut itu do kecen ning tereng besaseh. Dok kecer ning besase. Carane mangan gabres. Oh, gabres. Ya, lanjut aku seneng halus kok. Ayo lanjut. Lingsem yen ke mudan Neno lelampahan kangka wuri Halo neno tresno tulus nadyanengku buk asmara. yo neno yo kancane joget Mas Yono yo Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak golereng ejak kelingan Delah.
dangdutke ya mak iya nenone cedetan sajroning ati tekan luntur saya surak ben kono wae. Kok le surak mah kowe ye. Ya sakit. Kowe iki logate ngono kuwi kok sing gondani. Yayi pun Kakang kepengin ngambali marang aturira Yayi Braja Musti. Munggo kepiye rasa pangrasamu lamun negara Pringgondani dilungguhi dening anakku si Gatotkaca. Ladal Kakang. Apa yen dadi rantamaning atiku tanpa beda kelawan kapa ing sedak aturake marang Kakang Brajadenta. Aku lan Kakang Brajadenta wis mathuk lan wis sarujuk kaya apa sing wis mbok ngendikake sekawit. Yo yen pancen kaya mengkono tegese ora mung pun Kakang tok ingkang ora sarujuk yen to Gatotkaca dadi ratu ning Pringgondani. Siadyoga ora nayuk yani lamun Gatotkaca dadi ratu ning Pringgondani. Dene dasarku sepisan Kakang Mbok Ayu Arimbi kuwi lajer tinemu wedok anak Prabu Trembuka ingkang ora duwe hak warisan tumraping negara Pringgondani. Luwih-luwih
jumenengake si Gatotkaca padha karo Kakang Mbok kuwi nerak pacak nerajang perbatang angka loro. Kakang Mbok Arimbi ora menggalihake kadang-kadange Kadang Brojo putrane Sawarga Prabu Tremboko ning sing diugung mung mulyane awake dhewe. Kanthi cara mengkono rasaku ora nrimakake dene Kakang Mbok Ayu Arimbi ngudi marang kamulyaning pribadi ning lali karo kamulyaning kulawarga. Yen to negara Pringgondani dilungguhi Gatotkaca tanwurunga aku lan kowe Brajamusti mesti bakal kudu sumingkir saka laladan Pringgondani. Kanthi kaya mengkono Kakang Mbok Ayu Arimbi ateges mentala karo uripku lan karo uripe adikku Brajamusti. Mula Gatotkaca cilik kudu lengser, loro kudu mursna saka lumahing bumi kareping langit Brajamusti. Kagatri sangka pirang urinangkul kinempet kampet dosang reknaning bawana. Ya si tukang walang ati. Si Kang Kadurunge aku tak matur kesane Kakang Brajajeta, yen ana luputku aku nyuwun pangapura ya Kang. Kala Bendana piye? Bareng aku ngerti rembugane Kakang Brajajeta karo Kakang Brajamusti, iki mau jebul reke kepengin ora nyarujuki Kakang Mbok Ayu Arimbi gone nglungguhke si Gatotkaca. Ya, kanthi dasar sing wis tak rungokake wau. Ya, pancen bener. Ora tak tedeng aling-alingi. Ora aling-aling tedeng nanging kabeh mau pancen nyata kepara ngono sing tak karepake. Sik, Kang. Sampeyan kelingan ora jawane lakon patine Kakang Arimba. Duk nalika semana Kakang Brajajeta karo Kakang Brajamusti wis pasrah negara Pringgondani marang Kakang Mbok Ayu Arimbi karo Kakang Bratasena. Nalika semana Kakang Mbok Ayu Arimbi karepe ora gelem napa ning gandeng mbok peksa ya terus ditampa. Mula Pringgondani wis ora ana panguwasane Kakang Brajajeta, wis ora ana panguwasane Kakang Brajamusti. Nek wis ana panguwasane Kakang Mbok Ayu Arimbi, mula Purbawasesa negara Pringgondani iki gumantung marang Kakang Mbok Ayu Arimbi. Lah nek Kakang Mbok Ayu Arimbi arep nglungguhke Gatotkaca ning negara Pringgondani ku wis betul, wis bener. Ora luput, ora kleru. Aku ki mek kepara dadi bocah sing cilik dhewe kepengin jejegake katetremane Kadang Braja, aja padha becak sirah, aja padha regejegan. Ming merga kamukten sing ora sepiruwa mengko ndak saru diruwake wong kana-kana. Turasing Prabu Tremboko sing wis suwarga, anak-anake do rebut kamukten kuwi jenenge rak sayu to, Kang. Mula wektu dina iki tak jaluk aja ana rasa sing kaya mengkono kuwi. Ayo tak kanthi manjing ning negara Pringgondani, nekseni Gatotkaca ning dadi ratu ning Pringgondani. Wis kuwi rampung. Ora usah dadak werna-werna. Nek sampeyan gegeki bab perkara Brana Picis pangkat derajat negara Pringgondani, walah Kang, sing jeneng derajat pangkat ki ora digawa mati. Derajat pangkat bojo donya iki wis sampiran. Mula aja banget-banget nggonmu mbelani mengko ndak malah ora kepenyak uripmu. Ayo, dina iki sing sabar atine nyengkuyung Gatotkaca, ngono wae cukup. Kala Bendana. Apa? Kowe karo aku tuwa Brajadenta. Pintra Jara Langit ora menang karo Brajadenta. Ora usah dadak nuturi, aja mulang kaya guru, mejang kaya pendhita. Apa sing bakal tak lakoni iki wis tak antepi karo kakangmu Brajamusti. Sapa wae Kadang Braja sing ora mathuk, ora rujuk karo penemune Brajadenta. Yen perlu ora tak anggap sedulur. Klebu kowe Kala Bendana yen arep dilatih tungkake mbakyumu aja mapan ning Permalang. Oh, ya wis, jaluk pamit Kang ngono.
singkirke ming dadi kelilip. Ya Kakang Brajadenta kersamu piye? Braja Musti. Tiling-tilingno paningalmu ana leladan Pringgondani. Aku njaluk karo kowe budhal saiki. Boyongen Gatotkaca tekan ngarepe Brajadenta. Bocah mau tak tandinge. Yen isih duwe karep dadi ratu ning Pringgondani, aja kelakon dosa. Nadyan kuwi anake arep tak gecek dhewe nang kene. Yo, njaluk pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Braja Musti. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu kang pradenta wisanggeni maya Wisnu pradenta Ang piye Dimas? Kowe karo aku duwe kewajiban nunggu Kakang Gatut. Iya. Mbuh, apa sebabe Kakang Garukaca iki arep didadekke ratu kok malah ora metu saka kasatriyan. Mbok menawa pancen didhawuhi karo para Pandhawa mesu budi tapa brata supaya entuk kanugraning dewa kuat nggone bakal nampa kanugrahan negara ing Pringgondani. Sajahe ngono Dimas. Ya mengko karo aku aja nganti lena ing kamprayitnan. Ya. Sebab mbok menawa ningking maraja saka sela selaning garu ana payu-payu ingkang bakal gawe rusaking negara Pringgondani utamane Kakang Gatut iki dadi tanggung jawabmu, dadi tanggung jawabku. Iya. Kejaba saka kuwi awak dhewe ning jabaning kasatriyan iki ya giluk mangsa tilik Kakang Gatotkaca. Merga papan kene ditinggal suwe-suwe rasaku kok ora penak. Atiku kok kaya melang-melang kaya ninggal jejabang nutupi ning Balumbang karepe Dimas Antasena. Ya kang ditiliki sedhela Kakang Garukaca mbok menawa ana apa-apa mengko ndamel awake dhewe dicucuk. Ya, aku marut karo Dimas Antasena. Ayo, Kang. Meger khususon ilarohi Ki Sena Nugraha bin Ki Suparman Al-Fatihah.
amin. Matur sembah nuwun. Ya, nek wis